kita dereki, kita tresnani. Ngarsanipun Bapak Keamanan, Bapak Babinsa, Bapak Kantikmas lan sedaya kemawon pandemen seni budaya Turangga Harja Cipta Waluya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dalu menika, wonten ing kesempatan menika, kula atas nama pribadi ugi atas nama pemerintah Desa Madya Tandra ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami atas lahiripun seni budaya Turangga Harja Cipta Waluya. Harapan kula, harapan kita semua, semoga dengan adanya seni budaya yang muncul, yang lahir di RT 2 Harjosari ini adalah sebagai salah satu wadah pemersatu bangsa di warga Dusun Harjosari Madyadono ini. Kami bangga, pemerintah desa bangga dengan adanya seni budaya ini. Tepuk tangannya mana? Kebanggaan yang pertama, kita semua warga Madyadono Harjosari bangga dengan kita mempunyai Bapak DPR, Bapak Nanang Kosim, yang kali ini selalu peduli dengan rakyat yang ada di Harjosari ini. Yang kedua, kita bangga dengan para pemuncul, para pelahir adanya seni budaya Harja Cipta Waluya ini. Ketiganya, kita harus bangga punya para pemimpin seperti Bapak Kepala Desa Madyadono. Tentunya kita semua adalah orang-orang insan yang sangat diuntungkan. Karena pada malam hari ini kita kerauhan Bapak Keamanan, Bapak Ketertiban, Bapak Polisi, Bapak Tentara, semua saja ikut membantu mengamankan suasana ini. Para pandemen seni budaya, yuk malam hari ini, malam Minggu, kita buat suasana yang lebih meriah. Kita bersatu padu menyongsong dengan Turangga Harja Cipta Waluya ini menjadi seni budaya yang sangat lestari. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf lahir dan batin. Semangat untuk semuanya. Tinarbuka jroning nala kacehna panjenenganipun Bapak Kepala Desa Madya Candra tinarbuka kanthi hambuka wijiling bawa langgam mimpi nggih. Yektos bilih panjenenganipun Bapak Kepala Desa setunggiling Bapak Kepala Desa ingkang setya tuhu kalian seni kabudayan Jawi
sehingga membudaya dengan masyarakat dan memasyarakatkan budaya. Nggih. Terima kasih saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa kasampun kepareng paring setunggiling dukungan kanthi semangat tanpa sambat. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Salajengipun para kadang pamriksa Sutrisno Budaya kagem Sumawana Putri sedaya pandemen budaya Jawi yaktos wonten rikalodangan dalem menika sampun kepareng marak rawuh wonten ing sasana pamentasan saperlu ngregengaken para kadang warga Harjosari anggenipun hangadani peresmian kesenian Turangga Harja Cipta Waluya. Nggih. Kanthi pangajab Turangga Harja niku rejeh cipta menciptakan waluya slamet ngeten nggih. Dengan adanya budaya warok utawi paguyuban Turangga Harja Cipta Waluya mugi-mugi saking Harjosari marga Candra sedaya dipun paringana sehat waras lahir batinipun. Diparingana berkah rezekinipun, diparingana bejo mulya donya akhiratipun. Amin ya robbal alamin. Salajengipun para kadang warga agung warok seniman seniwati saking Turangga Harja Cipta Waluya sumangga sampun siaga gati sawekta ing diri saperlu ngregengaken swasana pamentasan. Salajengipun sumangga para kadang kawula aturaken sak cekapipun. Nuwun.
sentak jong. Ya, wah, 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 wah.
Sentak jo. Ya, wah, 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 wah. Wait, oh, wait, oh, yeah, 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 oh, wait, oh. Whoa, wait, yeah, wait, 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 whoa, wait. Yeah, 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 wait, whoa, wait, wait, whoa, wait, yeah, wait, whoa, wait. Budal rek.
Sontak Jos. Ya. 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 Suku patok ila ilo siromong menyang Solo le oleh payung buta Centit lulopang wong mati ora obah yen obah meteni bocah yen urip golek duit Bye.
Kalco. Sonta Jones. Sonta Jones. Sikat Jones.
Hey!
tak jauh. Sikat Mas Kamar.
Pegel Jaw. Ya, ya. Pegel Yu. Ya, ya. Ya. Yo. Ya, wey. Oh, wey. Yo, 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 wey, wo. Wo, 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 wey
pagelaran seni Turaga Cipto Harjo mbok pilih pentas wonten dalu menika kirang langkung kula sak kadang nyuwun pangapura mugi-mugi ing sanes wekdal kita saged pepanggihan malih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, kula nuwun.
Tepuk tangan untuk Turangga Harjo Cipto Waluyo.